tương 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 Baby.
Shalom Nabi Muhammad. Ya mungkin untuk dari kami grup Salawat Al-Qasim untuk sementara undur diri dulu untuk acara inti mau dimulai. Insyaallah nanti kalau ada waktu kita sambung kembali. Dari kami, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa safiina wa qurrata ayunina ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Qulallahu ta'ala fil kitabihil karim. Qanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'ita adzana rabbukum la'in syakartum la'azidanakum wala'in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahaba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fil atsarihi falyausil rahimah. Al imanu nisfani, nisfu bisabri wa nisfu bisukri. Wa qala ba'du ahlul khidmah, sak bejo bejane wong kang lali isih bejo wong eling lan waspada. Sak elek-eleke menungso mesti ana apike, sak apik-apike menungso mesti ana eleke. Aja rumangsa bisa ngrumangsani mulat sarira hang rasa wani. Becik ketitik ala, becik ketitik ala ketara sapa sing temen bakal tinemu, sapa sing tekun bakal ketekan, sapa kang disiki ala, sapa kang bibiti ala, ing kono wahyune bakal sirna. Dumateng para alim ulama, bapak kiai ibu nyai, para santri ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi, pinangka panuntun kiblating manembah ingkang sayektos kula takdimi sedaya fatwanipun para sepuh sesepuh ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang satuhu pantes pinundi para pangemban pangembating praja manggalaning desa. Wabil khusus Bapak Kepala Desa Junjung soho jajaran perangkat desa milai saking Pak Carik, Pak Kamitua, Pak Mudin, Pak Uceng, Pak RW, Pak RT lan samudayanipun mugi dados pandam pandoming para kawula dasih soho sedaya jamaah Bapak Ibu ingkang rawuh ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sepisan boten wonten tembung ingkang langkung sae. Boten wonten ukara ingkang langkung sae, boten wonten ucapan ingkang langkung sae. Kejawi namung ngagungaken asmanipun Gusti kanthi ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Karana barokah taufik sarta hidayahipun saengga ing kelenggan dalu punika panjenengan sedaya lan kula saged makempal manunggal wonten salebetipun silaturahim kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma shalawat miwah salam mugi tansah katetepna kunjuk ngerso dalem junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
panjenenganipun pinangka mustikaning para umat obering jagat socaning radjalma pinilih ingkang sampun ngentas nuntun tumuju wonten ing marganing kautaman arupi wewarah agami suci ingkang kita rasuk. Mugi panjenengan sedaya lan kula tansah dipun akeni pinangka umatipun pikantuk pitulungan saha syafaatipun binjing wonten ing alam yaumul kiamah. Allahumma mugi wonten ing acara ingkang sae, wonten ing pertemuan ingkang sae dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala pinangka amal kesaenan panjenengan sedaya lan kula damel pancatan lumebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi wonten ing pertemuan ingkang sae punika saged ndadosaken manfaat maslahat fiddini fiddunya wal akhirah. Allahumma nuwun pangapunten saderengipun kula matur kathah. Mikson sistem Mas anu ekone sampean longi Mas. Bengung. Ekone nggih. Volume tambahi. Volumene tambahi sing bianter. Lunas-lunas wis to. Banterne. Tenang to. Wong junjung panen brambang kok. Wis banterne. Lah ngono lho ben jelas. Nuwun pangapunten saderengipun kula matur kathah niki terus terang mawon ben niki mengke mboten salah paham kula nggih kersane mboten dosa sampean nggih kersane mboten dosa niki enten pertanyaan kagem sampean sampean tindak mriki niki badhe pengajian napa ndelok yuda. Iki perlu penjelasan sik lho niki mumpung kula dereng ngajine dereng mlane niki kula genahne sik mengke ben ora salah napa persepsi ben ora kliru penemu. Dadi ngono nek niate awake dhewe salah niate kliru mengke kula kali panjenengan ya ketut kedosan. Pertanyaane kula ambali melih sampean pengen pengajian napa ndelok yuda? Gak jelas enek sing muni pengajian sing sebelah kono ndelok yuda terus modele enek sing mau disalahne no loro-lorone gak duwe pendirian loro-lorone po iso nganggo sandal ya mesti sitok-sitok bareng yang geblak pone gawe celana sikil tengen sik lagi kiwa bareng geblak kok iso. Nggih, Pak. Pengajian apa ndelok yuda? Niatono wonten jero ati sampeyan pengajian dalam rangka wiyosanipun Kanjeng Nabi maulud Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan delok yuda niku imbuwe. Dadi kersanipun niate jelas, kersanipun boten salah niat. Awit innama a'malu bil niat napa-napa mriku tergantung niatipun. Nggih, Bu nggih. Niati pengajian nggih. Aku iki trima imbuh. Sing penting dalu punika pengajian. Alhamdulillah saged sowan wonten mriki. Bakunipun nuwun pangapunten. Wong urip ning alam donya niku nggadahi dosa telung perkara. Sing siji dosane karo sing gawe urip. Sing nomor loro dosane marang sapadaning umat. Sing nomor telu niki sing sok menungso lali dosa kalih alam. Sing nomor siji dosa kalian sing gawe urip, nomor loro dosa marang sapadaning umat, sing nomor telu dosa kalih alam. Nek dosa karo sing gawe urip, dosa kalian Gusti Allah, pokok menungso gelem tobat, mesti Gusti Allah paring pangapura karena Gusti Allah punika Maha Pangapura. Innallaha Ghafurur Rahim.
menungso dosa kalian sing gawe urip pokok gelem tobat, pokok gelem ngakoni kesalahane, jaluk pangapura kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala, mesti bakal diapura jer Gusti Allah punika Maha pangapura. Innal insana lil kafirina hublal taubatan wadahkola alal janati na'im. Innal insana sak temene menungso lil kafirina nadyan niku kafir ora percaya marang Gusti Allah. Hublal taubatan nanging isih gelem tobat wadahkola alal janati na'im, mesti bakal diapura mlebu ning swargane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Niku nek dosa karo sing gawe urip. Awit menungso menika kedunungan sifat lali kalian luput. Al insanu mahalul khotok wa nisyan. Menungso mesti kedunungan salah kalih lali. Nggih napa nggih? Milanipun awake dhewe sing rumangsane duwe salah karo duwe lali karo sing gawe urip, awake dhewe njaluk ngapura jer Gusti Allah Maha pangapura, mesti bakal diapura. Sepiro gedene dosamu isih gede pangapurane Gusti Kang Maha Kawasa. Sepiro akeh dosamu isih jembar isih akeh pangapurane Gusti Kang Maha Kawasa. Niku menawi dosa kalian sing gawe urip. Sing nomor loro, dosa marang sapadaning titah. Nek dosa panjenengan dosa kalian sapadaning titah, wong padha wong dosa, panjenengan nindakake poso ing wulan Ramadan, pungkasane salat Idul Fitri lajeng salaman halal bihalal, sing salah njaluk ngapura, sing dijaluki ngapura menehi sepura, sing ngapura ya halal, sing njaluk sepura ya halal, akhire halal bihalal, sah dosane wis lebur. Sing ngapura njaluk pangapura, sing menehi sepura ya maringi pangapura, sah halal wis lebur dosane. Sing nomor telu, sing sok menungso lali niku dosa kalih alam. Menungso niku kathah-kathah dosa kalih alam. Menungso nek kedosan kalih alam, godhong suket bakal nrimpet, watu kerikil bakal nyandung, golek rejeki sak paran-paran seret. Mergo dosa kalih alam. Ora tau bersyukur, ora tau ndongakne alam. Kamangka alam menika dumadi anasir pertang perkara. Bumi, banyu, geni, angin. Sing sampean reksa ning alam donya, sing bendina sampean butuh ne, sing sampean idep bumi, sing sampean ombe banyu, sing sampean sedot angin. Sing menehi panguripan srengenge utawa geni, alam niki sing sok panjenengan lalekne, akhire sampean kedosan. Godhong suket nrimpet, watu krikil ngandung, golek rejeki sak paran-paran seret. Nggih napa nggih? Alam niku dumadi saking anasir petang perkara, wonten bumi, banyu, geni, angin. Nek wong Jawa ngarani, wong niku lahir niku mboten ijen, kalih Gusti Allah dikanteni anasir petang perkara sing mapane ning wetan, kidul, kulon, lor. Nek wong Jawa pinesepuh riyen ngarani sedulur papat, lima. Sedulur papat, lima pancer sing manggone ning etan, kidul, kulon, lor, pancer tengahe awake dhewe, sing ngiwangi awake dhewe rina wengi, sing ngancani awake dhewe rina wengi, sok dilalekne. Nggih napa nggih? Anasir petang perkara menawi wonten islamipun, wonten amarah, alwamah, supiyah, mutmainah, menawi wonten jawinipun, sing mapan wonten wetan, rupane putih, anasire angin, dewane bayu, dina pasarane legi. Dadi legi niku manggone teng etan. Etan rupane putih, anasire angin, dewane bayu, dina pasarane legi. Nek manggon neng kidul, anasire geni,
rupane abang dewane Brahma dina pasarane paing niki wong Jawa mesti apal paing niku neng kidul kulon rupane kuning dewane Hapsara anasire banyu dina pasarane pon pon manggone teng kulon sing mapan wonten lor anasire bumi rupane ireng dewane kala kala menika waktu sang kala menika sak waktu mila mubengipun wektu glendeng bumi ana awan ana wengi ana padang ana peteng bumi lor menika manggene neng lor dina pasarane wage lanipun wong Jawa arep jodhokne anake kidul oleh karo lor paing petuk wage niku sok kala mangsane geying lar petok kidul niku geying dijodhokne no cilike mesti seret rejekine gedene mesti pegatan niku sakit niku sampean buktekne kanca kula enten ngoten niku tiange nggih teng mriki tapi mboten kula omongne wedi nek gak disoting aku wong Jawa pun gadah ngoten niku nggih napa nggih Pak Bu. Milanipun awake dhewe urip ning alam donya duweni dosa telung perkara. Nek awake dhewe menika mboten menyadari awake dhewe kedosan karo alam sing reksa panjenengan, bumi sing sampean idek, banyu sing sampean ombe, angin sing sampean sedot srengenge, geni sing menehi panguripan niku nek mboten sampean syukuri sampean mboten jaluk pangapura mpun jelas menika godhong suket nyerimpet watu krikil nyandung golek sandang pangan golek rejeki sak paran-paran seret mlanipun mulai sak menika panjenengan nek pas salat pas ngibadah napa wae mbok pisan-pisan alam niku didongakne matur nuwun karo sing gawe urip matur nuwun duh Gusti sampun paring alam ingkang kados mekaten sok mben tak jamin sampean gelem donga ngoten niku panen brambang mesti jos amin Allahumma wong niku mari kadang-kadang sakniki angel amoga nuwun pangapunten dalu punika panjenengan sowan wonten mriki dalam rangka maulud Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Niku luar biasa. Sampean dugi wonten ing majelis ilmi, dugi wonten ing pengajian, niku budal saka omah tekan kene, niku karo malaikat dicatet. Nek catetane niku diketokne pahala sampean niku ibarate sak gunung Uhud, sak gunung emas. Sampean mlaku saka omah rene, sekali jangkah niku sak gunung Uhud gedene. Sampean mlaku saka omah arep rene, ngibadah niku pahala sampean pelentung. Mlaku pindho ya pelentung, pelentung. Omahe rada adoh ya pelentung, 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 pelentung. Niku nembe sampean niat saka omah dugi mriki, sampean mengke wangsul dosa sampean gogrok sak gunung Uhud ugi. Niku nek digambarne nek diketokne, walah sampean mulih saka kene sak jangkah ya kerotok. Rong jangkah kerotok, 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 kerotok. Ilang dosa sampean. Mulane nek enten pengajian sregep dugi nggih. Diele pengajian mesti angel wong kene. Tapi alhamdulillah sementen kathahipun luar biasa. Mengeti wiyosanipun Kanjeng Nabi, kula yakin panjenengan kedah yakin bilih sampean dugi wonten mriki mriku krana Allah gerakne sikil, gerakne ati, gerakne tangan sampean dugi wonten mriki. Loro sing sampean angsal dalu punika. Ingkang angka kalih fadilahipun Gusti Allah, ingkang angka sepisan fadilahipun Gusti Allah, ingkang angka kalih rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Sampean sedaya dalu menika yakin napa mboten menawi pikantuk fadilahipun Allah?
sampean sedaya yakin napa mboten nek dalu punika pikantuk rahmatipun Allah? Sing jawab yakin, kula nggih yakin mesti sampean entuk fadilah lan rahmatipun Allah. Fadilah menika keutamaan, rahmat menika naungan utawi kasih sayangipun Allah. Wong nek wis entuk fadilah karo rahmating Allah, nyicil ayem swarga papan panjenengan. Amin Allahumma. Mboten sembarang titah, mboten sembarang umat pikantuk rahmatipun Allah. Mboten sembarang wong. Wong niku nek wis entuk rahmating Allah, swarga cadangane. Aja bangga karo salatmu, aja bangga karo ngajimu, aja bangga karo ibadahmu. Ning sing penting awake dhewe niku nyuwun ridhanipun Allah, pikantuk rahmatipun Allah. Jaman biyen niki wonten pelacur. Pelacur niku nek cara kene ne begenggek. Nek cara Surabaya ne balon. Bayaran mergo bar kelon niku. Nek cara Indonesiane ya WTS, PSK utawa napa lah. Nek cara Jawa napa Semarang dipun senuk. Wong wedok senuk sing senengane manuk niku. Jaman biyen niku wonten pelacur. Mlaku ning gone padang pasir, krasa ngelak. Krasa ngelak, mlaku saking adohe krasa ngelak, krasa ngelak, krasa ngelak. Donga marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, "Duh Gusti, mbok kula diparingi toya kagem nginum." Pelacur niku donga, jelalah di tengah padang pasir wonten sumur. Ngedhaki teng sumur punika. Jelalah kersane ngalah wonten asu kirek kuru gering gudiken arek mati niku nggih ngelak duwe rasa welas rasa iba pelacur niku wau lajeng mendhet selendangipun diuncalke ning gone sumur selendang ditarik banyu diperes diombekne karo kirik utawa asu punika krana pelacur niku ngombeni kirik pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala swarga papanipun merga saking rahmatipun Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Imam Al-Ghazali Hujatul Islam wong dekek-dekeke wong-wong kusuk-kusuke wong ahli ngibadah, ahli napa mawon godhangipun tasawuf. Mlebet swarga mboten perkara salatipun, mlebet swarga mboten perkara ngibadahipun, mlebet swarga mboten perkara ngelmunipun, ning napa Gusti Allah luwih remen Imam Al-Ghazali lumebet swarganipun Allah mergo gara-gara mung sak nulungi laler klelep ning banyu. Mung gara-gara nulungi laler iso mlebu swarga. Milanipun kuncine aja nyepelekne barang sing sepele. Aja nyepelekne barang sing sepele, sapa ngerti kuwi dadi srana pikantuk rahmatipun Allah lumebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Aja nyepelekne. Wong niku mboten saged ngarani. Kae salah. Kae kliru. Kae dosa. Kae neraka. Ora iso menungso ngarani swarga karo neraka. Swarga neraka niku hak prerogatifipun Allah Subhanahu wa taala. Menungso tidak bisa menjustice, menungso ora iso ngarani kae swarga, kae neraka. Sing iso ngarani yang bisa menentukan swarga neraka niku hak prerogatifipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanipun sampean remen dalu punika saged sowan wonten mriki. Alhamdulillah mengeti menungso ingkang luhur, menungso ingkang utama, ingkang bekto dumateng panjenengan tumuju wonten ing dalan kesaenan Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengeti wiyosanipun jer punapa?
Kanjeng Nabi Muhammad lahir wonten ing alam dunya punika rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku diutus ning alam dunya kuwi nggawa rahmat semesta alam. Rahmatan lil alamin, dudu rahmatan lil muslimin, dudu rahmatan lil mukminin, tapi rahmatan lil alamin, alam sak jagat raya iki kabeh. Ora mung gone wong muslim, ora mung gone wong mukmin, milanipun nek karo wong sing liya agama, awake dhewe aja saling menyalahkan, kudu sing guyub, rukun. Islam niku rahmatan lil alamin, kanggo semesta alam. Dudu rahmatan lil muslimin, dudu rahmatan lil mukminin, tapi rahmatan lil alamin. Tur Kanjeng Nabi Muhammad diutus wonten ing alam dunya punika, inama buistu li utami maharimal akhlak, kon dandani akhlak. Kanjeng Nabi Muhammad diutus teng alam dunya kon dandani akhlak. Akhlak niku napa? Budi pekerti kang luhur, sopan santun, tepo slira. Sing cilik basa karo sing sepuh. Enek wong jagongan liwat laku. Nuwun sewu, Pak. Akhlak niki munan. Wong jagongan numpak sepeda motor alon-alon. Monggo, Pak, din. Lho, niku pun akhlak. Saiki ya ora. Nek wong jagongan malah dibeleyer. Reng reng reng. Kanjeng Nabi Muhammad diutus niku kon dandani akhlak. Rahmatan lil alamin kagem sinten kemawon, mbah niku Buddha, Hindu, Kristen, Yahudi, Konghucu. Rahmatan lil alamin, rahmat semesta alam. Barang sing ketok, barang sing ra ketok, tumbuhan, hewan, niku kabeh rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi Muhammad niku dudu mung gone wong Islam, tapi untuk semesta alam. Diutus kon apa? Kon dandani akhlak. Lah agama niku napa? Kanjeng Nabi Muhammad nate disuwani kalian sahabat. Ya Nabi, madin ya Rasulullah. Madin ya Rasulullah, agama niku napa nggih Rasulullah? Jawabipun Kanjeng Nabi napa? Husnul khuluq. Akhlak ingkang sae. Wong duweni agama, salate kusuk, ngibadahe kusuk, yasinane dekek, tapi gak apik karo tanggane, niku ya bosok. Keplok-keplok rajek kaya kok modelmu. Kusuk salate, kusuk ngibadahe, kusuk sembarangane, tapi kok ora akur. Ora apik karo tanggane nggih sami mawon, jas buka iket blangkon sama juga. Waduh, enten apa mboten wong junjung niki sing gak akur karo tanggane. Karo tanggane padu ngoten enten apa mboten? Tiange nggih dugi. Kon ngacunge tak fotone. Ini mesti batuke ngluwengon mesti. Kanjeng Nabi Muhammad menika rahmatan lil alamin, dandani akhlake wong ning alam donya supaya wong ning alam donya dadi wong sing khairul umat, umat sing pilihan. Kanjeng Nabi menika basarun lakal basari, menungso dudu lumrahe menungso. Menungso sing iso menungsake wong supaya bisa dadi menungso. Menungso sing bisa menungsake menungso supaya dadi menungso. Uwong sing bisa nguwongke uwong supaya bisa dadi uwong. Cara tembung endahe sak menika humanisme, memanusiakan manusia. Basarun lakal basari, menungso dudu lumrahe menungso. Bal wakal yakuti bainal hajar, ibarate kaya emas, ibarate kaya berlian ing antarane para wewatuan. Ibarate kaya emas, ibarate kaya berlian ing antarane wewatuan, menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lanipun awake dhewe kudu yakin. Wong sakniki nek kon yakin wangel ora umum.
kon ibadah angel, sholat arang-arang, tari ingurunan ke pengajian yang melipir udah ini senekir sama tuh rasan-rasan biasanya ngoten niku. Wong sakniki niku aneh, zaman sakniki niku pembangunan nyolot maju, listrik nyolot padang, dalan nyolot alus, tapi semangat bertablik, semangat kanggo siar agama nyolot mudun. Zaman mbah-mbah mbiyen gung enek listrik, eneke jek ublik, teplok, petromak. Niku musola masjid rame nih raumum. Bendino niku enten manakipan, yasinan, tahlilan, pengajian, al berjanji rame. Tapi sak niki dalan nyolot alus, listrik nyolot padang, masjid karo musola sepi. Nggih napa nggih? Aku tahu tanggapan wayangan isu-isu liwat kene no. Wayah subuh no. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong junjung kabeh padha tangi langsung budal neng sawah. Sapa muni masjid tak tapuk lambene modelmu. Musolae jamaah engger telu. Ngonandine imame tuwek latah pisan. Imame sepuh latah, jamaah telu yang kurang ajari makmume mulih ke luar negeri HP ini anyar ora di silent. Imame latah lho. Bar walab dolin amin arep surat-suratan surat al-ikhlas. Lah kok makmume HP ini dering muni tololet lelele lololet tololet telelo lelot imame katut bismillahirrohmanirrohim kul wawloh wawlohu akad. Masa enek surat al-ikhlas kok gawe ser ser. Zaman nyolot maju, pembangunan nyolot hebat, tapi semangat bertablik, semangat siar agama nyolot mudun. Nggih napa nggih? Kiai-kiai mbiyen niku ngalor ngidul niku sing digawa tasbih. Ulama-ulama sepuh mbiyen niku ngalor ngidul sing digawa tasbih. Dinggo wiritan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ngalor ngidul sing digawa tasbih, tapi nek kiai sak niki ngalor ngidul sing digawa. Iya roh bae. Poneh mudin iki bolak-balik ngene. Kiai mbiyen ngalor ngidul sing digawa tasbih, saiki sing digawa HP. Tasbih hilang wis ra ngurusi bene kono terserah kono, tapi nek HP-ne ilang, bojone diamuk, anake diseneni ngantek marang tuane ditundung minggat. Goro-goro HP, tapi nek tasbih hilang ben-ben kono, tasbih saiki alih fungsi. Tasbih saiki niku ndelehi nek wong sing sugih-sugih sing duwe mobil kuwi biasane ning ngarep sopir. Kletek-kletek. Jadi sampai nek mati sing mlebu swarga ora wonge mobile. Atur wong jaman sakniki niku aneh. Wong jaman sakniki niku aneh. Arek ngadep Pak Lurah ngono ae. Nganggo beatik, celana ireng, sepatunan, kopian, ketok ganteng nganggo minyak wangi. Weh. Ngadep Pak Camat ya ngono. Nganggo jas dasinan sepatunan dimengkilat disemir gawe kopiah minyak wangi ngadep lurah karo ngadep camat bareng ngadep Gusti Allah astagfirullahaladzim pas sholat neke sarung yang luntung baju koko tipis ngono kopiah ireng ora coklat ora wis bladus ngono ae jek dinggo ae modele bajune koko tipis ada kaos yang jeruk ketok aku neng guri karo moco no, tak waco no, enak sing nganggo kalpanak sebelah yang no, terus semen tiga roda lah kok imame baygon masjid apa pasar pindah ngoten niku kula nggih mboten nyalahne pake sing kliru ya wong wedok-wedok ngono lho
nukokne baju koko karo kopiah Pak Eman duwekmu nian jani. Modelmu nukokne kopiah karo baju koko rungokno kupingmu ni Satirah, Sumini, Sri, Sriatun, Yayu, Siti, Darmini, Endang. Ngono andine ning pasar anggere roh jilbab mripate ijo. Mentingne awakmu dhewe iki pake ra tau mbok pentingne ra tau mbok urusi. Giyegre ngantek coklat-coklat iki golekno dhuwit kowe iki lho. Rungokno kupingmu ni. Ora tau mikir, wong kamangka nuwun pangapunten. Wong wedok sakniki niku aneh-aneh. Para ulama kiai sepuh niku nate dawuh. Wong wedok niku nek wis duwe bojo, niku dandan niku kanggo sing lanang. Wong wedok seorang istri niku dandan kanggo suamine, kanggo bojone. Sakniki mboten. Arep budal pengajian e, jilbab e ganti ping papat. Pantes ora ya aku gawe iki, jemben wis tak nggo kok dirasani aku dareki gak duwe liyane. Barijo gak pantes ganti kuning, modele gun tak ganti. Kemayune ra umum mak bokoke gedhe sisih kok. Arek pengajian, heh nek diandan iku ngarep lemari kanca iki nganggo iki kok ora pantes ta Tun. Ndek men wis tak nggo lho isin kok dareke aku ora duwe liyane. Modele nek disesuek-sesuekne, pamane kene iki ijo, kene iki ijo enom, kene iki ijo tuwek. Sesuek-sesuekne modele. Kene iki coklat, kene iki coklat tuwek, terus kene iki abu-abu. Kene iki apa iki jenenge? Oranye, kene iki kuning, kene iki kunir bosok. Sesuek-sesuekne, iki lho sing rada aneh kalau. Dhuwur putih, kene kembang-kembang isor ireng. Sawang saka kene kaya madu mangsa ta kowe? Sesuai-sesuai ini modelnya dicantik-cantik nih lho. Ini nganggon-nganggon ini jilbab ini hijau-hijau enam hijau tuwek. Kurang trimong ini kini tengahnya dikai bros. Sosok nganggon kuping dikai kembang. Kembang mubeng nih, jane sirah apa kijing. Ini kurang akeh mbok nyunggi sapote ini lho ben gitu. Model ya, pengajian ini diantan ngantek kaya ngono. Delok manten ya ngono, wedak rong kilo dinggo kabeh. Alis ra nyapo-nyapo ya di Lambi ra nyapo-nyapo ya menger-menger abang gawe lipstik. Zaman saiki to enek lipstik, zaman mbah-mbah biyen urung enek lipstik iki moklek godhong jati nom klek diuser-userno lambi. Jelalah katutan uler. Rong minggu cangkeme muwadot terus. Seneng ngeten iki, seneng sampean Bu ngeten iki. Ngaji guyon ngeten iki seneng. Ngeten iki pamane seminggu pisan sampean purun. Iku lembah lurah. Cara aku dadi lurah njunjungno isin. Lingkungane tau nanggap kok lurah rung tau. So. Pengajiane diandan diayok-ayok nek arep delok manten diandan wedak 2 kilo dinggo kabeh delok karnaval lho. Eh. Katoke adike bareng dinggo ketok metetet ngono. Katoke adike dinggo kaose ya dinggo anggere mlaku ketok ndul ndul ndul. Ora disawangi. Disawang haram ora disawangi. Iman kuat impron tele-tele. Pengajian lehmu maca lehmu dianten cantike kaya ngono ndelok manten ayune kaya ngono bareng nang omah astagfirullahaladzim ya Allah. Nganggo daster coklat amoh gulune pedhot sitok. Ngene pilingane dikai koyok. Ambune remason ae.
Wong lanang nyedak dhewe terpak. Wek. Rungokno kuping mesri. Yayu barang lho. Anjani teko pranjani. Tak bedhek mesti wonge lemu. Dandan niku kanggo pake nggih Bu nggih. Dandan kangge sinten? Ora kok nek arep pengajian delok karnaval, delok manten elehmu macak nang omah nglomprot. Ambune Brambang, Lombok. Minyak wangi ngono kuwi, koke remason ae. Pilingane nek ora dikei kuyuk ngono jane nyapot to jane. Urip-uripan napa to Sri-sri kowe kuwi. Ngalor ngidul lho sing digawani koyok. Dandan kanggo pake. Nggih Bu nggih. Ngono andine sing lanang numpak sepeda motor goncengan arep ning pasar sing lanang lirik wong wedok ngono kok cetot pupune matane nek wong wedok. Enten apa mboten ngoten niku? Tiange nggih dugi. Kon ngacung tak fotone. Diele kok iso. Sapa muni bojoku mau? Wong wedok niku nek wis duwe bojo dandan kanggo sing lanang tur melih dawuhipun para pini sepuh, dawuhipun para alim ulama. Wong wedok sing calon mlebu swarga tak cuplik sitok ae. Wong wedok sing calon mlebu swarga niku nek sing lanang butuh sak wayah-wayah, wong wedok kudu siap. Tuwun rungokno Sri, anjani barang iki kupingmu. Jiewer kene kapok kowe engko. Kandhani tok-tok ora krungu malah omong-omongan karo tanggane. Wong wedok sing calon mlebu swarga niku nek sing lanang butuh sak wayah-wayah, wong wedok kudu si yap ora oleh nolak. Ibarate wong wedok sawah tegale sing lanang pacule arep dipacul sak wayah-wayah, wong wedok kudu siap. Welo ya kok tapuki kene ora. Wong kok iso saiki pinter wong wedok-wedok nek kon alasan. Sing lanang nyedak ngono leh. Nyapa nyedak barang awak kesel kabeh. Baru mbah-mbah rong bak mepe Brambang kaya ngono ngopeni bocah-bocah rasane nyedak. Sing lanang terus ngalih karo kluntrung kluntrung. Lanang-lanang awake kuru-kuru ya ndek bojo kenyih-kenyih ngono kuwi. Ora kok berlemu mbok seneni. Lanang nyedak ya alesane enek. Nyapa rasane nyedak-nyedak awak kesel kabeh bar mepe Brambang opene bocah-bocah kaya ngono umbah-umbah rong biak. Awak kesel kabeh rasane nyedak. Sing lanang ngalih karo kluntrung kluntrung kluntrung. Wong eneke kuwi tok lho. Sing lanang nyedak kok alesan. Saiki diwalik mawon, Pak. Wong wedok butuh sing lanang ra nglanggati. Apok ya ben kowe. Wong wedok butuh sing lanang ra nglanggati. Alah alah alah. Buntet ya ben buntet kono. Turu ra nyapo-nyapo barang no sikil iso gantol-gantol niku. Mbah Mudin malah ngarani pengalaman jare. Ngoten niku ya biasane. Sampean niku dandan kanggo pake rumah tangga iso sakinah mawadah lan warohmah. Niku nek sing kakung bisa ngayomi kalian putrine, sing putri bekti karo kakunge, hormat karo kakunge wong wedok. Tak omongi wong wedok-wedok rungokno kupingmu, aja wani kowe karo wong lanang, ya Buya. Lho, modele nek iyane kok gak banteri wani kabeh ketok iki. Aja wani karo pake ya Buya. Pake ngesakne bendi numpuk ketaki ya. Awake nganti ora kok berlemu. Biyen brengose ya kandel perkara mbok kenyi iku tur mridili lho. Rumah tangga sakinah mawadah lan barohmah. Niku sing kakung ngayomi keluargane, sing putri bekti karo kakunge, mulane ora tau tukar padu. Wong omah-omah niku aja sok padu, ora apik. Kanggo conto karo anak putune,
nyontoh niku kula niku lho. Ra tau padu. Kula kalih bojo kula blas ra tau padu. Lah pripun kula dagelan? Bojo kula penyanyi campur sari. Maratwa lanang panjak, maratwa wedok sinden, blas ra tau padu. Angger aku mulih saka tanggapan, bojoku mesti mapak ning ngarep lawang karo nyanyi. Mas Yudo yang menawan. Oh, manis senyumanmu saat-saat berduaan. Aku selalu ya ingat lambemu aku. Bujuk lo nyanyi ngoten langsung bujuku tak giyere tak lebok di kamar plek kamar tak kunci ceklek aku terus nyanyi 5 menit lagi ngek ngek 5 menit lagi ngek ngek lah kok maratua lanang ning jaba karo sisik-sisik kayu ya krungu terus nyanyi getuk asale saka tela nek wis matuk ndang kono dikapak nol. Maratua wedok karo nyapu, ya kono le sak karepmu. Wong aku ya bar karo pakmu. Lah mungguyu kaya ngene ora tau nanggap iki bocah iki ora tau. Nanu nanggap dhewe ra iso. Ngene karo panitia dinyang. Wetun jane aku tekan kene iki meng. Kemuran lho iki meng. Untungnya Dendi Tumbu karo Junaidi Kempul niku bocah kula, karyawan kula. Apa mau ora ngono ora. Dinyang karo panitia. Tapi nggih mboten masalah nek kula ngoten. Sing penting aja padu nggih, Bu nggih. Karo rumah tanggane, karo keluargane aja nganti tukar padu nulat. Rumah tangganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten nate padu. Rumah tangga selalu dihiasi dengan cinta, dihiasi dengan kasih sayang. Mlanipun wong urip ning alam dunya, wong urip nika diciptakne kalian Allah taala. Punika minangka khalifatullah bil ardi, pemimpin di muka bumi supaya memayu hayuning bawana. Sadurunge bisa memayu hayuning bawana kudu bisa memayu hayuning pribadi utawi memayu hayuning sarira. Dan niku dimulai diwiwiti saka pribadine dhewe, diwiwiti saka sarirane dhewe, diwiwiti saka awake dhewe, memayu hayuning sarira, lajeng memayu hayuning keluarga, memayu hayuning sesama, pungkasane saged memayu hayuning bawana, ndandani awake dhewe, ndandani keluargane dhewe, bar ndandani keluargane, ndandani lingkungane. Karo tangga kudu akur. Tangga niku digotong lan disangga. Enek kerepotan apa wae, niku sing dijaluki tulung pisanan mesti tanggane. Nggih napa nggih? Dulur niku nek jek cilik niku dulur runtang-runtung ngawur kae mase, kae Mbak Yune, kae adike niku jek cilik. Tapi nek selawe taun, 30 taun dulure enek sing ning Sulawesi, enek sing ning Kalimantan, enek sing ning Sumatera, wis dadi wong liya, sok-sok dulur gara-gara lemah niku ya iso congkrah. Nggih napa nggih? Dulur niku jek cilik, wis gedhe dadi wong liya. Ndak ada urusan. Lah dulur sing sejatine, dulur ya tanggamu sing paling cedhak, tangga digotong lan disangga kudu sing rukun. Beda penemu aja nganti tukar padu, beda pilihan aja nganti tukaran, sing penting guyub, rukun, ngibadah saisane. Wayahe salat ya salat, wayahe yasinan ya yasinan, wayahe tahlilan ya tahlilan, wayahe wilujengan selametan ya selametan. Wis napa mawon sing enten teng desa, sing hubungane kalian kemasyarakatan, hubungane kalian sosial, hubunganipun kalian napa kemawon monggo sareng-sareng amprih guyub rukunipun. Nggih napa nggih? Lah nyapa to jam-jamku dhewe ora nukokne kok e. Kenyihmu lho. Lah ora entuk ngombe. Ngeten iki lho penak to. Lho aqua. Iki napa iki? Kopi. Unjukan pantes sing dhuwur meja, tapi nek jajan mboten pantes.
jajan dileh kene kaya wong tunggu warung. Unjukan ngeten iki pantes, tapi nek jajan niku biasane karo panitia, dilebet nih mobil biasane. Biasane niku mriko-mriko ngoten, mriki nggih napa mboten? Mriki? Mboten. Nggih ampun lah ngono. Mandak ngono. Alhamdulillah sing penting guyub rukun, memayu hayuning bawono diwiwiti dengan memayu hayuning sarira, memayu hayuning sesama, memayu hayuning keluarga pungkasane saged memayu hayuning bawono. Cerdawuhipun Kanjeng Nabi, khairunas anfa'uhum linas, saapik-apike menungso niku sing piguna tumrap sesama. Sebaik-baik manusia adalah bermanfaat untuk orang lain. Khairunas anfa'uhum linas. Milanipun kudu sing apik karo tangga teparo, aja nganti tukar padu, aja nganti bentak sirah, aja nganti gegeran. Sing penting rukun. Wong urip niku sing penting rukun. U R I P, U usaha, R rukun, I iman, P percaya diri. Wong urip usaha. Nek wis gelem usaha, rukun karo koncone, rukun karo tangga teparone. Nek wis gelem rukun, imane digedhekne, ngibadahe dikusukne. Ngibadah dikusukne. Saiso-isone, Islam niku gampang, ning aja gampang nih. Islam niku mudah tapi jangan dimudahkan. Awake dhewe duwe tanggung jawab. Wong urip ning alam dunya menika nggadahi tanggung jawab. Urip iku saka sapa? Urip iku saka ngersane Yang Widi. Lantarane bapa piyung yen macan ninggal lulang, gajah mati ninggal gadingipun, yen manungso ninggal opo amal soleh kang sejati. Seneng wong kene bayang nih, suarane apik ya, suarane apik ya. Urip iku saka sapa? Urip iku saka kersane Yang Widi. Urip nika saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lantarane sinten? Lantarane bapa biyung, bapak karo ibumu pinangka pangeran katong, pinangka Allah ingkang nyata wonten ing alam donya nggih bapak ibumu. Urip iku saka kersane Gusti. Lantaran ning bapa biyung yen macan ninggal lulang, macan niku ninggal lulang, lulang digawe reyok regane iso larang. Gajah mati ninggal gading, gading digawe pipa regane larang. Tapi nek menungso mati ninggal apa? Sapa muni utang lah. Menungso mati ninggal ngamal soleh, menungso mati ninggal asmo ingkang arum, menungso mati ninggal ke asmo ingkang becik. Niku nek menungso mati kudu duweni tinggalan asmo kang luhur. Masjid, musola, niku nek dianyar rame jamaahe kathah. Tapi nek wis lawas kawak kados ngeten iki, kula yakin maghrib paling nggur wong 7 mentok wong 10. Nggih napa nggih? Tapi benten lemah diunduk-unduk teng jerone enten sareane para wali, sareane para suhada, sareane para aulia. Didugeni ewon tiyang panjenengan ngertos Hadratus Syekh Kyai Haji Abdurrahman Wahid Gus Dur. Sareane bendino niku mboten kurang 3000 wong sing ziarah. Niku bendino 3000 wong dereng makame Sunan Ngampel, dereng Sunan Gunung Jati, dereng Sunan Kalijogo. Wong mati tapi sing sowan, sing moro, sing ziarah, sing dongakne bendino sak ngono akeh. Mek iso menungso kados ngoten niku tinggal asma ingkang arum, tinggal asma ingkang becik. Allahumma shalli ala Muhammad. Waladat kaum
muka yapna dama bahagia wana suhau lakaya kaku nasururo fa azlinab tika antaku na ida bako iya mima tika do ikam matruro. Hei anak Adam, ketika engkau lahir, engkau menangis tapi di sekelilingmu tertawa menyambut kedatanganmu. Tapi apabila engkau meninggal, apabila engkau mati, orang-orang di sekelilingmu semua pada menangis, semua pada terharu. Tapi engkau tersenyum, engkau tertawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nek iso menungso sing kados ngoten. Amin Allahumma. Rasa gampang nyalahke wong, rasa gampang ngelek-ngelek wong. Ojo mbitahke, ojo ngafirke, ojo ngarani kae dosa, kae kliru, kae swarga, kae neraka. Awit sing duwe swarga, sing duwe neraka, senes sampeyan, senes kula, sing duwe swarga karo neraka Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Sadroe muni, ha. Sandia. Itu saya ketok meneng ae. Niki saking hadirah pundi? Kok ngung to, Mas? Hadirah pundi? Hah? Musyola Al-Qasim. Pantes ganteng-ganteng. Seragamnya kaya yatim piatu. Ganteng iki Mas, iki ganteng ngingu brengos kaya. Lah iki ya diwedhaki malah ketok klawu iki jane. Enggae wedak apa enggae ndut? Ganteng-ganteng. Ah sing guri dhewe malah pantes. Sirahe kok ciduk jeding. Ganteng-ganteng. Lah penyanyine putri mboten wonten lah. Mboten. Kene lho, Nduk. Masuk 750 tok nang kono ae kene lho. Mangga mriki. Penyanyine putri mriki. Vokal adro. Mriki, Mbak. Vokale sedaya mriki. Pundi? Wonten napa mboten? Nika, ayo Nduk, gak apa-apa. Mangga. Ini lho, mandak gak loro kok. Adro, coba dites nggih. Salatullah, salamullah, ala tuha rasulillah. Salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Sareng bu, tawasalna bismillah. Wabil hadi rasulillah, huli mujahidillah, bi ahlil badriya Allah. Ceng. Penake dadi Pak Lurah. Cek menang. Apal muni ae. Menang sik. Penake dadi Pak Lurah. Ngibadai ratau wegah. Lurah Pak Hari Santoso didungakne munggah suwarga. Salatullah salamullah ala tuha rasulillah. Salatullah ala yasin tawasalna bismillah wabil hadi wa kulli mujahidillah. Ceng. Pak Carik dugi napa mboten? Pak Carik dugi. Penake dadi Pak Carik. Tak dongakne muga akeh duwit. Carik jenenge Sugito. Limang waktu ora ditinggalno. Salatullah salamullah ala tuha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ceng.
Uceng duki uceng. Endi lungguhe nek di uceng. Eng ya angel iki keri dhewe eng masalahe. Liyane eng no gampang mari kerine eng lho. Keri ya Pak Polisi sih. Penake dadi Pak Polisi. Didongakne muga-muga munggah haji. Polisi asmane Pak Dadang. Sugih dhuwit ora duwe utang. Salatullah salamullah ala toha. Salatullah ala yasin habibillah tawassalna wabil hadi aku li mujahidillah. Ceng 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 penae dadi Pak Modin ini angel penae dadi Pak Modin piyayine sugih tur ora miskin Modin asmane Pak Sairoji didongakne muga-muga munggah haji. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin tawassal nabi bismillah rasulillah idilillah badriya Allah. Ceng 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 penae dadi Pak RT nyambut gawene akeh sithik bayare apa meneh nek oleh BLT sing oleh dulure dhewe. Salatullah salamullah ala toha salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wabil hadi wa kulli mujahidillah bil ahlil badri ya Allah. Penae dadi juru kunci. Enak brak ini juru kunci. Senengane ngurusi wong mati. Nek nganti gak enek wong mati, moro tuwane terus dipateni. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin tawassal nabi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil patria Allah. Ceng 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 wis entek catetane wis entek kok uceng eng lo angel lo kari dhewe eng lo masalahe penake dadi Pak Uceng. Senengane cah wedok sing meneng apa meneh nek neng peteng peteng weruh wong wedok Pak Uceng ngalih. Isinan lho Pak Uceng iki marai eng lho dadi aku rada iwuh nek gawe
enak dadi Pak Uceng. Senengane cah wedok meneng. Apa maneh neng peteng-peteng bareng eruh Pak Uceng ngalor. Karo metenteng. Angel Pak Uceng. Dereng damel nek sampean nek pacare karo Pak Lurah ampun jeng ben mau nek ditanggap mleh kula damel niki. Alhamdulillah penting guyub rukun selawatan kados ngeten iki. Maulaya sholli wa sallim daiman abada halal habibi khakoy rikhal tibun huwal habibul ladhi turja safa'atuhu ahwalil mike tinggondok karo mik ya Rabbi fil Mustafa iki mboten piyambak beto kanca-kanca kula diken munggah napa mboten nggih? Nggih. Ken munggah napa mboten? Nggih. Urunan pira modelmu lho? Nggih. Model. Nuwun sewu niki kesepakatan niki mengke ngantos dugi jam pinten? Jam 11 kuat? Kuat. Jam 11 kuat? Kuat. Jam 12? Kuat. Jam 1? Kuat. Jam 2? Kuat. Aku gak kuat. Kono wong wedok neng ngisor karek kuat kuat sing neng dhuwur to tele-tele karek ha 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 ngono sing golek ukara mumet kok iso eh sak cukupe nggih kanca kula ben munggah nyanyi ya nduk ya rasah mbok iringi kuwi tak iringane dhewe nyanyi ya Allahumma shalli wa sallim ala Jak selawatan cengengesan malan. Ngirit ngeten iki rasah nggo ngene iki, alah ngingoni wong akeh. Cukup gawe irunge kena. Kene lho.
mikmu ki lho ndi? Bocah lolak lolok kaya. Nah, ngaturke salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah Gusti, nyuwun ngapura wong kene sing tuwek semangat cah enom iso. Assalamualaikum. Mbok sing semangat. Awake dhewe silaturahmi ning junjung semangat ketemu dulur-dulur kene iki lho. Karo Bu Suyatmi bareng diingoni sakmono mbiyane. Ora semangat blas. Semangate atine seneng to, Mas, Mas. Heh? Semangat iku ning atine seneng. Lah atimu ora seneng. Susah ngono. Kuwi lho mikmu lho. Wih, jujur wong loro padha irenge. Niki kirang jos. Ngenyek kuwi padha irenge. Wong iki sing semangat, sing seneng susah. Lah wong pancene susah kok arep dikapakne kok. Pengen ra susah. Carane piye, Mas? Ya kuwi mati yo. Lah sing lara pengen waras, sing waras malah pengen mati. Lah wong mati penak timbangane wong urip. Ya kok iso penake nggon. Lah kuwi wong urip jajan ning restoran, mangan rawon, mangan soto, mangan bakso. Bar ditarik karo kasire. Kuwi gak duwe dhuwit, ora ditapuk lambemu karo kasir. Lah kuwi wong mati ning lebu restoran, mangan rawon, bakso, soto, pas ditarik kasire mati. Tumon kuwi kasir narik wong mati. Menak. Lho tapi kan rasa metu goncangan karo wong wedok lho wong. Goncangan karo gandengan karo wong wedok, karo cewekmu. Iya. Lah model potongan kaya kowe SIM gak duwe surat-surat gak lengkap, helm ya ora duwe. Petuk pak polisi disemprit ditilang, polisi saiki 50.000 mah lho jaluke 100. Kowe sedina ditilang ping 7 ora wis entek 700 kowe. 700. Lah iya, nek wong mati. Numpake apa? Pendosa. Tumon kowe polisi nyemprit pendosa. Oh iya ya. Menak wong mati. Oh, dadi penak wong mati timbangane wong urip. Lah nek penak wong mati, nyapa sampean ora mati? Lho kok bali ning aku ta iki kok iso? Jarene nek wong mati. Lah aku ya ora mungkin wong atiku seneng kok aku milih urip ta wong atiku seneng ora susah kok. Nyapa wong urip digawe susah? Wong urip iku kudu sing seneng. Wis seneng iki gak ngerti panggih karo sapa Mas Pak Kades iki ne. Sapa? Pak Kades e sapa? Pak Hari Santosa. Ngawur. Lah Pak sapa? Kemis. Hari Santosa. Nah, kowe tak tutupi lho, kowe malah mbok jeblesne lho. Lah kancaku plek lho Mas kuwi. Pak Hari Santosa Pak Lurah kancamu plek. Kanca plek. Mbendina ning gone primadona karo aku. Ah. Tak karokenan terus. Ah, omonganmu kok iso. Ora ngono, panjenengane ya butuh hiburan ya ora masalah to. Dikala panjenengane jenuh dengan apa ning kantor ngurusi warga masyarakat, golek hiburan ya gak masalah. Ora enek salahe gak enek klerune wong golek hiburan. Aku tau liwat ning gone primadona ngono. Nyapa? Lah kono bocah rambuté dawa. Nyapa? Lagi bar kramas aku liwat lah kok disapa to, Mas? Piye? Mas Tanjung Perak kapale kobo. Apa wi? Monggo pinarak kamare kosong. Lah kowe terus piye? Aku yo mau kalah tetep tak jawab to. Apa? Tuku duku katutan pari. Apa wi? Mangke kula mriku kali Pak Hari. Tajak seneng-seneng. Untu apuk lambemu iku kok iso. Pak Hari nang ndi to, Mas? Lho, niki kok piyayinipun? Niki? Heeh. Lho. Kok yo padha irenge to karo lambemu iki lho kok Mas yo kae ireng-irenge gagah miayeni bareng kowe ireng-ireng mangkak ngono kok iso. Tapi gak apa-apa Pak, padha ireng Pak nggih. DKI Pak, sami-sami DKI. Lah kok iso kowe kok DKI? DKI Jakarta. Lho, ora aku dagelan kulit ireng lho padha karo Pak. Oh, DKI iki dagelan kulit ireng to kok iso. Alhamdulillah iki sowan ning ndi Mas? Ning Junjung. Ning Junjung iki dalam rangka peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sing penting iku iso nulat sifate Gusti Kanjeng Nabi. Sidik, tablik, amanah karo fatona. Gini ya ngerti awakmu ya ne. Lho piye to Mas, aku iki santrine Tuban lho Mas. Asli Tuban Bumi Wali ya. Bumi Wali Kanjeng Sunan Bonang iki makame ana ning Tuban. Betul. Pondok Langitan iki nggone ning Tuban. Mbah Abdullah Faqih almarhum. Sing rangati tak didhoe kene aku santrine kono Mas. Sampeyan ngerti? Apa? Masjid Tuban tambire sapa? Niki aku iki.
Sik ta. Ngenyekmu tambir ya apa? Tambir sing ngurusi masjid iki lho. Takmir goblok. Takmir ya tambir iki ya. Ngomong keliru kabeh kowe iki. Kae jenenge takmir ora tambir. Tambir iki lho tukang becak iki lho tamanan. Takmir maksudnya? Takmir. Ya kuwi lho takmir ya. Awang kowe iki santri ora duwe potongan lho. Model kaya kowe ngene apa potongan santri? Lah nek mas-mas iki lho. Dadi santri patut gawe kopiah, gawe sarung pantes. Lah kowe iki santri identitasmu apa? Lah mong kopiah karo sarunge identitas. Ora ngetokno santri Mas kuwi. Lah kowe? Lho ben wong ngerti nek aku santri tenanan. Heh. Dadaku tak tato masjid. Ketok santrine. Ben ketok santri tenanan dadamu tak tato masjid. Masak kuwi tok. Weteng nyapa? Iki tak tato beduk. Kayak kuwi ya. Ben koyok kuwi ketok santrine. Wetengmu tak tato beduk. Apa iso muni? Yo iso. Lah tabuhe ndi? Lah iki ngisore. Lah. Rung tak tato ta. Durung ditato takone. Tabuh butel kok iso. Rumangsamu iki kok iso. Iki mung iso ndongakno. Iki muga-muga piantun junjung mriki sedaya pikanto syafaatipun Kanjeng Nabi. Amin. Mawon sampeyan iso mlebu ning swargane Gusti Allah. Swargane Gusti Allah. Arep ndongakno muga-muga kata rezeki ben iso munggah kaji tindak ana ing tanah Mekah. Amin. Yo mbok menawa awake didongakne wong akeh iso munggah haji, aku karo kowe iki iso mbener pomo munggah haji iki sebutane haji sokeh. Apa kuwi? Mergo disokong karo wong akeh. Oh, haji sokeh. Tanggapan dhuwit dikelompokne kanggo munggah haji, haji sokeh. Mergo disokong karo wong akeh. Padha karo tanggoku, Mas. Apa? Dadi kaji mergo dekne tanahe bar kena dalan tol. Akhirnya dadi haji. Haji Mansur. Apa kuwi? Halamane kena gusur. Oh. Tanggoku munggah haji, baradol sawah, iya, akhirnya mulai dadi haji Wahyu. Apa kuwi Mas? Sawahe payu. Tek padha karo wong nggenku to. Apa? Biyen banci, tapi insap akhirnya munggah haji. Banci insap sadar munggah haji. Dadi haji apa? Mutmainah. Kok iso? Kulino ngemut barang sirang gendang. Tenang kenal pot, ngemut kenal pot to. Lambemu lho, Pak Dadang antek keselek lho ngertono kowe. Pak Dadang iki polisi to? Lho polisi kok lemune. Kok polisi tidur nyekmu kok iso rumangsamu. Mas yo ngono kan gagah ganteng ora kaya kowe. Ngopo? Lho wong lho natane warga kene iki guyub rukun. Aku mangkan wis ngomong rumah tangga kuwi memayu hayuning bawono iki diwiwiti saka memayu hayuning sarira, memayu hayuning keluarga. Karo bojo ya kudu sing akur, kudu sing rukun. Lho nah aku nek karo bojoke paling romantis sak dunia lho Mas. Romantismu apa lho? Aku nek arep beda tanggapan ngene iki. Bapake dhewe urip nang bumi Jawa lho Mas. Lah wis ngerti, cuma kan aku nyontoh adat India. Ya apik Jawa to nek karo India. Lho, India itu ada budaya yang perlu dicontoh Mas. Kok iso? Lho, wong India kuwi sedih nyanyi, seneng nyanyi, lara nyanyi, kesusahan nyanyi, apa wae mesti nyanyi. Apa menek kok petuk uang, petuk uwit wae nyanyi lho Mas. Wong India ketemu uwit gede, mesti nyanyi. Pamane aku dadi uwit. Paling gak wong jare jarene Mas, jarene. Nah, aku dadi uwit pamane. Wong India mesti nyanyi, langsung caya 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 caya. He matane matane. Matamu dhewe iki. Malah ngetok di kancane lho. Lho mak masire. Mitire, mitire matane lho. Mitire, mitine kuwi lho. Kuwi nek wong India. Wong India. Lah nek wong junjung petuk wit gedhe. Beco ra mungkin nyanyi. Terus wong junjung nek petuk wit gedhe ra mungkin nyanyi pasti langsung mek. Nyapa wi? Nguyuh. Lho pancen ya beda. Heeh. Nek wong lanang karo wong wedok, kuwi nek pipis beda. Lah bedane apa? Nek piyayi putri wong wedok, iki nek pipis mesti golek nggon primpen, golek nggon delik, golek nggon sing ra ketok, pipise wae ndodok. Mrene wong wedok Mas ya. Heeh, beda karo wong lanang. Piye Mas? Petuk wit ya nang isor wit. Heeh. Petuk tembok ya mepet tembok, ya ora diresiki terus ditutul-tutulne ngono tok. Wah, iya ya. Sing enek aneh-aneh ya enek. Apa Mas? Kebelet pipis ning gurine trek.
pas pipis neng gurine truk neng jelalah truke mlaku. Akhirnya terus ngetut nih, hei. Seto, kuwi nek wong lanang kuwi ning gune truk lho. Heeh. Lah sing tak bayangke wong wedok. Lah kok iso? Arep pipis ning toilet ora ana akhire pipis ning gune truk. Heeh. Wong wedok jare nek pipis memang dadak lungguh. Dadak lungguh plek. Lah kok arep ngene terus truke mlaku. Eh, Pak, Pak. Lah kene ora karep yo. Akhire lemah. Malah njuwembret kabeh. Ora senengmu kok ya ngono. Lah wong India kuwi nyontomu nggon apa? Nyuwun sewu Pak Bu, kula kali bojo kula niku pasangan paling romantis sedunia. Weh, hebat. Kula nek badhe buta tanggapan ngaten iki mesti pamit. Piye? Mah, aku tak budal tanggap. Lah, lah, lele potonganmu bakul es tebu kok e nyeluk bojone Mah lho. Lho, lah nyapa to? Lah nyapa nyeluk bojomu Mah? Sing nyeluk Mamah sapa to? Lah kuwi mau. Lho bojoku jenenge Sukimah kok. Wah. Jenenge Sukimah masa celok to lho. Oh, bojomu jenenge Sukimah. Heeh. Kowe piye nek pamit? Pak celok lho. Mah, aku tak budal tanggapan sik ya, dongakno muga-muga rezekine akeh. Bojoku langsung nyanyi, Mas. Piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Bojomu ngono kuwi ya, ternyata romantis. Hebat, hebat, aku hebat. Terus iya ya ayangku tak hati-hati. Mene ayang wis mulih nyun ditumbasne apa? Lah bojomu terus piye? Bojoku terus nyanyi nek. Apa nek? Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Bojoku so sweet, romantis tenan kowe. Ngono iki nek iso kowe nyedhako golek kembang sempit nang ning kupinge. Plek ben ketok romantis. Iya, Mas. Aku langsung suasana ngono golek kembang tancepne ning kupinge, Mas. Plek. Lah kok aku dikewaplok, Mas? Lah nyapa kok dikaplok? Lah tak kaya kembang api lah. Di kupingnya beledos lho. Sirahe bojomu iso mrotol iki kok iso. Ora kembang kok. Ora cengengesan iki Maulid Nabi. Maulid mengeti wiyosanipun Kanjeng Nabi, selawat ben oleh syafaat. Penting sing didhawuhke Kanjeng Nabi iku tinggalane loro, Al-Qur'an karo hadis. Kanjeng Nabi ya perintah supaya selamat urip ning donya kowe sregepo salat lan selawat. Lah, dadi salat kok aja ditinggalno mergo salat kuwi kewajibane wong muslim, kudu ditinggal, aja nganti ditinggalke kudu dilaksanake sebab kuwi wajib. Salat iki kanggone sampeyan nomor pira to, Mas? Nomor 1 to kewajiban kok. Ngono kok wis nampa pengajian kuwi. Lah piye ta iki piye ta kok iso? Salat iku kanggo sampeyan nomor 1. Nomor 1 harus diutamakan pekerjaan apa wae wayahe salat kudu leren, salat diutamakan. Ya ora. Salat iku nomor 2. Lah kok iso lho? Rukun Islam nomor 1 apa? Syahadat. Nomor 2 salat. Salat iki nomor 2. Salat nomor 1 diomongi Pak Kyai ngono kuwi. Oh, srekalan kowe. Nah, tapi wong salat kuwi kan hukumnya kan wajib, apa meneh nek gelem berjamaah. Oh, salat iku sing paling apik apa? Nek jamaah ta. Oh, salat iku sing paling apik berjamaah. Salat kuwi nek timbang ijen luwing berjamaah, mergane pahalane dilipat gandake. Nek umpama salat berjamaah, makmume nggae kopiah warna ireng. Heh. Imame kopiah putih entuk ora, Mas? Ya ora masalah wong kopiah kok mbok permasalahke iki lho. Ora masalah imame kopiah ireng mbok kopiah putih gak masalah. Ngajimu kurang jeru. Kurang jeru ya diduduk ta, Le? Kok nggae sumur. Piye pertanyaanmu? Salat berjamaah, makmume kuwi gawe kopiah warna ireng. Imame kopiah putih entuk ora? Ora masalah, oleh ae kopiah itu jangan dipermasalahkan. Yo ora entuk, entuk imame ora entuk kopiah putih. Lah nyapa? Imame ya kudu menungso lho. Lah masa imame kopiah lere. Eh monggo Pak Imam. Pak Imam ngenil. Monggo. Iya jambak capah. Sirahmu kaya pentil melon lho. Ya sumuk lho. Malah cacah ngguri jare. Ya ampun sirahe kaya bluluk ngono jare. Sapa sing ngomong? Iki lho sing muni. Ngelan aku apa ki? Ngelan piye? Ngomong sirah kok ya bluluk lho ya. Iki ra bluluk. Lah apa? Kijing goblok. Ora oleh nesu. Lho, mbak-mbake lho pinter selawatan. Jajal mbak Miki dicekel, Mbak. Miki, mic-nya dicekel. Ora sampeyanmu kok sok. Lah ya itu namanya mbak siapa sih? Pakai mic dong, pakai mic. Mbak siapa? Faitri. Faitri. Mbak Faitri, kamu pakai baju merah ya? Putih. Putih. Maaf ya, memang cinta itu membutakan mataku.
Iso ya. Ngerayu kok ya. Apa iso kok ya. Mbak, siapa tadi namanya? Berdiri mbak, berdiri mbak. Berdiri mbak. Ini ngedeni apa arek nekoi? Ngayu piye? Anu Mbak Fitri pakai baju merah ya? Enggak, pakai putih. Terus aku jawab, "Maaf ya, cinta itu membutakan mataku, aku ngono." Cinta itu membutakan mataku, aku ngono. Tadi membutakan mataku. Heeh, aku ngono. Aku ngono. Kuine ora. Kuine ora aku ngonone aja mbok katutne. Kamu pakai baju. Baju, heeh. Mbak siapa tadi? Fetri. Mbak Fetri. Kamu pakai cawat. Mengko tak tawabok lho iku kok iso. Cengengesan iki kok. Ya ngene lho, ngene tak warai. Mbak Fetri, kamu tahu enggak mobil yang paling mengasihkan itu mobil apa? Enggak tahu. Mobil Ayla. Kenapa? I love you, Fetri. Halo. Ini mobil apa yang? Ayla. Mobil yang? Mengasihkan. Kenapa? I love you, Fetri. Ya, masih sedikit, Mbak. Mbak Fetri, kamu tahu nggak mobil yang paling mahal? Nggak tahu. Mobil yang paling mahal itu mobil Alphard. Kenapa? Alphard itu harganya 1 miliar. Tapi kalau kredit 200 juta uang muka bisa. Itu bisa lewat BCA, bisa BRI, bisa. Persyaratannya fotokopi KK, KTP, rekening koran, diskon 20%. Hele, weki ngrayu apa sales mobil? Ngrayu wong wedok kok iso kon tuku mobil ini ra. Lah iso aku. Cek, kamu tahu enggak cinta itu apa? Mbak Fetri, kamu tahu enggak cinta itu apa? Enggak tahu. Tawapo pisan. Rapareng, rapareng. Cinta itu manis. Manis. Manis itu berasal dari madu. Madu. Madu itu berasal dari tawon. Tawon. Dan tawon itu punya entup. Kalau Mbak Fetri cinta sama aku, maukah Mbak Fetri saya entup? Hehehe. Sekarang ini, Mbak Fetri, Mbak Fetri. Wayahe, wayahe. Hehehe. Wapok bisane kok. Lega-lega mele Mbak Fetri, jeng giatek nek cah kaya ngono kuwi lho. Kene lho kowe, Maulid Nabi. Awake dhewe kudu cinta karo Kanjeng Nabi, sebab apa awake dhewe cinta? Sebab pertama, ora ana menungso ning alam dunya iki sing asmane sejajar karo sing gelar jagat. Ora ana wong alam dunya iki sing asmane sejajar karo sing gelar jagat. Asmane sejajar karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kuwi sing nomor siji. Nomor loro. Sing nomor loro mergo Kanjeng Nabi Muhammad sing bakal paweh syafaat. Sing bakal paweh pitulungan marang sapadaning umat sing gelem nindakake ngibadah salat lan selawat mesti bakal antuk syafaat. Sing nomor telu, mergo Kanjeng Nabi nggadahi mukjizat. Mukjizate apa? Al-Qur'anul Karim minangka petunjuk, minangka petuah, minangka pedoman menungso akhir zaman. Sing nomor papat, apa Kanjeng Nabi sekolahe dhuwur munggah langit sapitu ning Sidratul Muntaha. Dosene malaikat Jibril, rektore langsung Gusti Allah Subhanahu wa taala, cadangane apa? Suwarga. Kanjeng Nabi Muhammad padha karo aku, Mas. Lho. Aku sekolahku dhuwur, pinter aku. Sekolahmu ki lho apa? Lho sampean sekolahe apa? Lah aku ya ora sombong, aku mbiyen sekolahku SMA. SMA kok sombong. Lah kowe apa? Lho, SD, Mas. SD kuwi S1, D1. Mas dia melilik lho kok iso. Tapi kan pinter, Mas. Dhuwur SMA. Dhuwur SD. Dhuwur SMA. Tapi kan pinter. Kok iso pinter? Lho, sampean ngerti? Apa? Ngene iki sirah milenial iki berpikir cepat koyo komputer. Sirah apa? Milenial berpikirnya cepat koyo komputer, sirah koyo aku. Sirah milenial iki yo dangkel jati ngono iki ta. Lho aja didelok casinge, Mas. Lah terus? Lho berpikir cepat kayak komputer, sampean iso mikir cepat. Lho ya iso aku. Iso tenan? Oke. Mikir cepat kayak komputer? Heeh. Yeah. Tak bedhe iso. Matematika. Lho, iso tenan? Ya wis, Nak. Oke, maju. Iya. 1900 ping 7850. Ah, kesuwen. 1800 ping 1850. Alah kesuwen. 187 ping 1899. Lah kesuwen rai cepet
kecepetan kakean, kecepetan. Kuwi rasa mikir cepet. Lah kowe cepet ba iso? Lho komputer kok, Mas. Maju matematika lo ya. Iya. 3.766 ping 2.689. 7 miliar 851. 4.681 ping 5.662. 4.880. 3.761 ping 6.644. 7 triliun 850. 5 ping 5. 55. Komputer kok, Mas, Mas. Komputer bosok 5 ping 5 55 iki lho. 5 ping 5 kuwi selawe. Lho, selawe yo ben 55 yo ben. Komputer iki salah rapopo sing penting cepet. Komputer kok lawan. Komputer salah rapopo penting cepet. Aku nek matematika kalah karo kowe. Lho, njaluk pelajaran apa, Mas? IPA IPS. IPA IPS ngomong ning ngarepku. IPS tak pangan. IPA tak pangan, IPU tak pangan. Apa meneh nek IPA karo IPU? IP ku ndek bengi lho tak pangan. Wong gendeng lho, gendeng lho. Pacek kepinterane, Mas. IPS kowe iso tenan? Iso. Maju saiki cepet. Presiden Republik Indonesia, kesuwen. Wakil Presiden Republik Indonesia, kesuwen. Gubernur Jawa Timur, kesuwen. Presiden Afghanistan, kesuwen. Modern Irian Jaya, kesuwen kowe. Dukun pijen junjung, kesuwen. Nah. Ra iso kowe. Pari. Menate teng Irian Jaya, Pak. Teng mereka enten modine mboten, Pak. Ning Irian Jaya tak kok modine. Halah kowe ra iso lah, nek aku cepet ya iso. Cepet tenan. Silakan. Presiden Joko Widodo, Muhammad Ma'ruf Amin, Kofifah Indar Parawangsa, Dursasana, Gatut Kaca, Dasamuka, Antareja. Dukun pijet junjung. Mbok demo. Ha. Mosa mbok deku dukun pijet junjung. Halah komputer salah, gak apa-apa, sing penting cepet. Oh, kowe bales aku. Iya. Apa iki? Lampu. Pekok. Iki apa? Lampu. Iki lho apa? Lampune lho. Drijine kok. Drijine kok lampu iki ya. Lho, gak ya iki ta? Sing ngomong iku apa, Pak? Iki apa? Lho, iki lho. Lho. Ya Allah Gusti, wong iso. Apa iki? Kopiah. Pusaka. Apa iki? HP. Pusaka. Apa sing tak cekel kuwi jenenge pusaka. Apa iki? Pusaka. Aku wae matane ra ketu. Gedine. Jare sing mbok cekel kabeh pusaka. Gedine sakmene kok iso. Umangsamu. Kowe jare nduwe pertanyaan apa? Kowe jare apa kewan apa? Lho, gampang nek kuwi. Apa? Kabeh sing ngerti iso. Apa? Pertanyaanku sitok wae pancen ki pinter. Kewan apa sing buntute 5? Ora enak Mas, kewan buntut 5 kuwi ora enak. Gusti Allah nyiptakne kewan ki buntut 1 nek ra 1 loro. Oh, ora tau sinau sampeyan kok. Lho, ora enak kewan buntute 5. Ono. Oh, kewan apa buntute 5? Wedhus. Lah kok iso? Wedhus iki nomor togele piro? 35. Kepalane 3, buntute 5. Sik baleni ono. Pertanyaanmu baleni ono. Kewan apa sing buntute 5? Ora enak. Ana. Apa, Mas? Wedhus. Lah kok iso? Wedhus iki nomor togel pira? 35. Kepalane 3, buntute 5. Pengepul lele padane. Pak polisi. Ya lah polisi tenan lho. Iki lha nek pengepul. Kuwi penyakit masyarakat, larangan agama, larangan negara kok iso malah tombok togel lho. Lho, aku sumpah Mas, masa aku ngomong togel tapi sak umur-umur aku tombok togel iki ora tau. Alah paling arek banyol, aku titip. Ah, alah. Aku ora tau tombok togel. Lah nyapa? Aku titip ngono paling. Sorry yo. Lah nyapa? Aku tombok ora tau, titip yo ora tau. Lah nyapa? Lho aku bandare kok lho. Pak Dadang. Mboten lah, mboten. Mboten Pak, isih nek oleh cak separuh Pak ya. Ngomong ora entuk penyakit masyarakat jiki barang yo ora oleh. Wong kabeh awake dhewe. Jare kowe duwe resep. Piye supaya jiki gak dicekel polisi? Gampang. Lah piye resepin jiki ra cekel? Jiki aman ben ra cekel polisi ku gampang. Carane piye? Polisine jak main. Mesti ra dicekel. Untumu pucet kuwi kok iso. Oh polisi ki pengayom pelindung pelayan masyarakat. Betul. Selawatan. Selawatan. Bisa kowe? Bisa. Mbak mic-nya tadi. Allahumma sabira tadi jajak. Allahumma.
Kowe iki nyapa? Koso muni ngono lho. Lha carane to, enek teknike. Mosok nek carane, Mas? Sing kiwa dipitet seret, sing tengen tempekne irung. Enak. Sing kiwa dipitet tek. Iki tempekne irung. Set. Alah, alah. Umbel e ngateh metu. Gila nih kowe iki kok. Angel. Belajar mulane. Lha ra iso. Rada ditekan, rada ditekan. Nih, kucingmu kerah lho. Cengengesan iki kok. Wis nek kowe adroe aku kecere wae wis. Adroe, jajal neh, Nduk. Allah. Wis banter, Nduk. Allahumma. Saya napa saya? Monggo dibudalno sak niki. Loh, kaya ngomong-ngomong kematian kowe. Lah ya iya to, lah nek mudin kematian. Pengemudin kematian iki ne asmane? Pak Sairoji. Pak Roji iki nek gune sampean nek mudin kematian ngono. Mudin kematian ya biasa paling tidak innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut sowan wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa panjenenganipun Bapak. Lho, enak. Biasa ngono Mas yo. Biasa. Oh beda karo nggenku. Lah nggonmu nek MC kematian, nggenku sing dadi mudin kematian iki bekas MC dangdut. Biyene MC dangdut. Terus akhire pensiun dadi mudin. Heeh, dadi mudin nyare wong mati yo ora kaya ngono kuwi. Kaya MC dangdut. Iya. Piye njajal? Mane kaya sing mati jenenge sapa? Pak Suto. Suto. Masih bersama dengan para takjiah di kesempatan siang hari ini. Kita berkumpul di sini dalam suasana berduka. Siapa dia yang telah meninggal ini? Iyo, kita sambut mayat yang satu ini. Mempunyai tinggi 170, rambut keriting juga kulit yang putih. Tajia, mayat ini sae apa sae? Sae. Sae apa sae? Sae. Yuk kita berangkatkan dirinya oleh New Palapa. Gendeng iki MC ne, gendeng iki. Sing Tajia terus ngene. Hae. Ya ampun, seneng kuwi jujuk iki ngene iki lho. Iya, Mas. Sing guyu akeh, sing delok akeh. Sing nanggap arang-arang lho. Lah yo niki jomben taun ngarep lurah gak nanggap bangeten tenan niki. Wis nanggapi arang bar panen brambang. Lah iya. Ngono sik dinyang. Padune wong njunjung medhit kabeh. Jomben taun ngarep. Alhamdulillah iso selawatan ta. Bisa ta, Mas? Apa njajal? Sing alo. Na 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 na. Eling eling jangan dilali. Bisa tak nane nane nanane nano nane nano nunu nene no nane nano nunu eno no. Alah. Sing apik to. Ya iki isa ke Mas. Piyayi kene padha takon. Apa Mas? Sapa nika Mas Andi TB saking pundi saking Tuban? Wis duwe bojo apa urung takok? Wis duwe bojo ta kowe? Wis Mas. Wis duwe anak?
Alhamdulillah wis kembar anakku Mas. Anakmu ya wong. Ora kethek. Ora tegese iki wis wong apa jek bocah? Ah niku sik bocah, mosok wong apa ora aku. Lanang apa wedok? Kembar Mas, wedok. Jenenge Nini Erlina karo Nunu Erliana. Nini Erlina karo Nunu Erliana. Celukane Nini karo Nunu. Nek sing Nini, Nini iki kulite putih kaya buke. Lah Nunuke? Nunuke wireng Mas. Pedulane to ben ngerti. Ora anakmu kalau jenenge sapa? Nini Erlina karo Nunu Erliana. Celukane Nini karo Nunu. Nek sing Nini, Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke? Nunuke wireng Mas. Nunuke sapa? Nunuke bojoku. Hehe. Tak tewabok lho engko. Nunuke anake bojoku. Senengesan iki rumangsamu kok iso. Nini karo Nunu. Ayu ndi? Ayu Nini. Tapi nek calon-calon dolan sing digurek ora ninike, Mas. Lah apane? Nunuke. Padahal ayu Nini. Tapi wong lanang-lanang sing anggere dolan sing digoleki ora ninike. Sing digoleki? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku. Nunu anake bojoku. Anake bojoku. Lah kepinginane jare kecelakaan. Nggih, Pak Lurah, anak kula tuwiba, Pak. Nini kali Nunu niku goncane pas sepeda motor nang perapatan tiba, Pak. Nini ora piye-piye, Mas. Lah Nunuke? Nunuke bundas kabeh. Ninike gak apa-apa. Gak apa-apa. Nunuke? Nunuke bundas aboh lecet kabeh lho. Aboh gedhi ngono. Sampai ditulungi. Di Nunuke tak pijitane, Nunuke tak pijitane ngono kuwi. Nunuke sapa? Nunuke. Ha ha ha. Anake bojoku. Cengengesan yo kuwi-kuwi. Ayo selawatan. Selawat. Salatullah salamullah ngono kae lho. Wis sak gerake to. Heh? Sak gerake. Oh iya iya. Entang. Dintrang, rang dintin trang, dintrang. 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 Rang dintin trang. Wah, apa bisa niku kok iso? Jare kok iso gerake. Ya gerakane sing sewajarnya. Iso ta awakmu? Iso, catuban ora iso. Njajal. Inilah penampilan adik kita dari TK 02. TK ya bekecot to lho. Bacot. Ini adalah Mas Andi TB. TB adalah telek bebek. Lah sapa ta TB ini? TB ini kira siapa? Tambal ban lah bisa dong, lagu Mas Andi Tambal Ban yang akan membawakan lagu Sokida. Sokida? Kuwi lho. Sokida. Kosida ya Sokida. Sing latih jenenge Sokida. Sokida yang meratuaku. Iya, tak. Ding, terang, terang, ding, ding, terang, ding, terang. Eling eling jong nganti lali wong urip bakal mati yen wis mati ra ketemu famili diperendem jerut kembet yung atemi astagfirullahaladzim dipendem jerut dikempit bumi lah ya bumine kuwi teke yung atemi. Oh, diwakafne. Diwakafne ge masjid, ge musala. Ora ngerti ya. Durang. Ing jero kubur cowedi-wedi mung karena kersenan kandi. Kerta-kerta swara mbrebegi. Mayit mlayu terus tombo njii. Ya Allah Gusti. Mayit mlayu wedi siksa geni. Kayak tombok ji ya. Siksa geni. Tombok ji. Nek menang kene sapa? Yo ngatemi. Yo ngatemi neh iki lho. Ing jero kubur akeh panggodho kala cengking kodhok lan ula gerang kerang tangguane neraka. Mayit mlayu terus nyilih kompo. Mayit mlayu nyilih kompo lho. Mayit mlayu wedi siksa neraka. Gak nyilih kompo. Siksa neraka. Nyilih kompo. Nggo ngompo sapa? Yo ngatemi. Yo ngatemi ya dikompo di. Ha.
Ing jero kupur ana permen coklat uga gak ana soto babat uga gak ana buah apokat sing ana kentese Pak Somat sing ana siksa akhirat gak kentese Pak Somat siksa akhirat kentese Pak Somat nggo ngentes sapa yu ngatemi yung ngatemi dikentes dikumpo mangsamu kok iso. Lah yung ngatemi gendane Pak Kemis lho. Pura wong edan iki kok iso. Alhamdulillah Mas Ebi. Awake dhewe nderek bersyukur iso silaturahmi karo dulur-dulur njunjung. Nggih. Alhamdulillah muga kekompakan, keguyub rukunan, tali silaturahmi, tali paseduluran iki tetep ngrembaka saged bisa dadi nuwuhake kekadangan ingkang abadi. Amin. Lan utaminipun kagem warga mriki kemawon nyuwun pangapunten ingkang agung kula senes ustad, kula senes kiai, kula namung seniman, namung dagelan ingkang insyaallah gandul sarenge alim ulama, gandul sarenge kiai, sareng-sareng panjenengan lumebet wonten ing swarganipun Allah di bawah naungan Nahdlatul Ulama, awake dhewe tergabung neng Les Bumi Lembaga Seni Budaya Muslimin Indonesia. Sing insya Allah bareng-bareng kalian agomo antarane budaya melaku bareng supaya ora tabrakan. Amin. Budaya tanpa agomo ibaratnya wong numpak sepeda sing tanpa rem. Sakwalike agomo tanpa budaya kaku, kaku utawa fanatik. Melanipun monggo melampah sesarengan ing antarane budaya kalian agomo. Sing penting sing baku aja mbedak-mbedake. Beda kuwi ora masalah, beda kuwi lumrah, beda kuwi umum, ning sing penting aja dibedak-bedake. Nulat lekasipun Kanjeng Nabi Muhammad toladan, suri toladan ingkang wonten ing alam donya, panutan panjenengan sedaya lan kula, mugi panjenengan sedaya tansah pikantuk syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bidun ridhoi Allah subhanahu wa taala. Mas CB, kathah kirangipun, kathah lepatipun nyuwun pangapunten ingkang agung, mugi sedaya kalepatan kalarung wonten samudra pangak somo kapendem wonten bumine pangapura saged nuwuhaken waing paseduluran ingkang langgeng didungane pisan ya nggih monggo liridallahu syafaat rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuwafi wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik rabbana taqabbal min innaka antas samiul alim rabbana zalamna anfusana wa illam takbir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana la tusyrik lana ma ba'da idh hadait lana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barhatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi syaqqaratil maut wa najjina min nar wa ahwa indal hisab. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil Allah wa ni'man nasir latut rikul absur wa huwa yudrikul absur wa huwa latibul qawir hasbunallahu wa ni'mal wakil Allah wa ni'man nasir salamun halam rabbir rahim wa mtasir yawma ayuhal mujarimun rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qinal jannata ma abrur ya asis ya qobar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Humul Fatihah. Amin. Syukron bil khuntum wal khairi wa barohati wa najah. Wallahul muwaffiq ila aqwami thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulana